Mas, aku ngrusoi nonton Geyer yo, Mas. Panen Geyer, Di. Iya, Bos. Juragane iki, Bos, iki. Ngene iki piye kurang nom apa kurang piye? Ngene iki. Kalau sing kono kalau apik-apik iki. Oh iya, Bos, ya, Bos. Oke. Kembange ra dicipuki piye? Kembange engko, Bos. Sing penting godhonge sik ya, Bos. Oh iya. Sore masalahe. Ya selama hari dang. Iku iki medentang-medenteng Roy. Manduri ngene iki. Mas kok gelem to Mas sampean, Mas? Wis jenengane wong bedgawe penak lho, Mas. Niki Mas yo dikon pikir tak angger karo juragan yo panggah iya lho kene. Wis ora ana-orane lho. Imunang omong ora ngono yo ora iso tuku udut. Udut sik, Bos. Udut sik. Mergawe ra udut iki piye? Udutmu apa, Bos? Surya to. Aku Samsui, Bos. Kocak iki. Iki lho, guys. Hasilnya sing dimanduri bayo. Apike kaya ngono cah. Iki Arep ra? Iki lho. Ngono kuwi piye to, Mas? Maksud dipilih sing piye to, Mas? Iki dijingik sing godhong nomor 1. Oh, nomor 1. Jadine kata pepatah rumput muda tetangga lebih menggiurkan. Mbah mudeng ora iki? Ora mudeng ya iku. Rumput tetangga piye, rumput belik dhewe sing piye ya ora ero aku.